Pemerintah daerah mengarepe perlu luwih perhatiaken generasi muda kanggo dipai ruang ning ekspresiaken bakat lan minat kanggo kebaikan. Salah siji dilakuaken pasangan calon wali kota lan wakil wali kota Ety Suhendrik. Pihaknya oleh kesempatan berkolaborasi bareng klub motor GBR, Ety Herawati ngajak kalangan anak muda GBR bisa ngelakuaken hal positif lan bermanfaat kanggo masyarakat supaya stigma negatif tentang klub motor bisa terkikis. Ning pertemuan kieu paslon beres oleh dukungan anyar kanggo bisa menangaken kontestasi pilkada tahun 2024 ning kota Cirebon. Diharapaken anak-anak generasi muda khususnya ning GBR bisa ngejaga kondusivitas ning kontestasi pilkada lan nglakuaken hal-hal positif kanggo kebaikan ning kota Cirebon. Husein Sadra, RCTV Cirebon.